Regane vokale cek macul ning mburi. Yeh, jan. Kanggo jiwa hak gawe rucit iki sane kok kenak apa lo Ong? Akse audio Akse. nggih nunggal wiroma kalian bintang teror. Live streamingin apa Mas? Gogon. Gogon. Gogon channel luar biasa. Sukses selalu tuh Gogon. Dek, nomormu sebut kayak Pak Kirun burung. Dereng. Burung, gue malah Pak Kirun Pak Run, ini nomor kulo. Kok malah store nomor? Mbak mau tanggapan nih Mas. Umpama mundut ibarat wong numpak. Numpak apa, Dok? Wae lah. Iya Dok, Bung, lo. Dereng. Urung. Oh iya ya. Kakiti, ya suwiramir ndek cahayu ya Allah. Ih, lumampah tanpa welah ning madyan ning jelo niti. iya. Dereng. Cara kanten ada Dok. Linggo hao. Onjek hanggen jang ning paku lingan. Yeh, Satrio Laras. Sepinten Mas? Sajake sak monten. Sajake rengo enten apa niku dene sampun dangu dikokok ngoten saniki pepenten napa pancet sampun bosen ing mangka prasetyamu nadyan geger walik watu boten badhe itu nanging kok ngene kadung uripne apa ya tete sodone
maaf. Oh, urip neh. Udah. Pokoknya lek mati ditembok ngesore meni urip neh. Mangga dah cayu. Sesarangan satrio laras. Aksel matur suwun Aksel audio. Ya. Hey. La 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 la. Aku lah cedok peni ini kemayu ini sumpah. Era cedok peni ini kayak lemas aku. Baterainya apa terasa? Tok heeh. Panggilan untuk Mbah Gogot. Mbah Gogot Akse audio. Saya. Alah, orang tak nemen ra apa-apa engko. Nek mati demok mbung ngesore neh engko urip neh. Timbang muta mati. Mati neh. Loh ya toh. Ah iya. Ya wis tak teruske dulu ya. Yo. Kena kang wis kadang aku tresna. Ayo.